Mbak Rika Nur Sulistiani Pikanto. Kalian Mas Wahyu Aji. Jenenge apik brengose iki lek tak kuat. Lingit, lingit brengose iso mglamit kaya ngene. Lah ketoke bar dipethok ketoke. Kuwi lambang kesetiaan seorang suami kepada istri. Lho, apa kuwi? Brengos lingit kuwi to. Heeh. Kuwi lambang kesetiaan seorang suami pada istri. Berarti nek brengose mglamit ngono kuwi setia. Iya. Upama brengose gowedi. Gowedi lambang ketegasan seorang pemimpin rumah tangga. Aja ngudulanan. Wah, kaya Pak Jan. Jadi nek gede kuwi berarti tegas. Nek cilik kesetiaan. Kesetiaan. Upama ora nek brengose kaya aku ngene iki. Iya. Suatu lambang sifat yang halus. Halus apa? Paling megla-megli kuwi. Eto-eto to. Iya iya iya. Nang arep wong akeh. Melambangkan orang yang halus dan lembut. Iya. Cara menawa halus musuh dalam selimut cara menawa. Iya ta. Nggih, niki ngeten Pak Wat. Nggih. Siang punika sowan teng dalipun Pak Sumarno. Sumarno piye? Suwono. Nah, padha none kok. Lah kuwi dhewe no, Sumarno mbek Suwono. Lah iya, Suwono suwene ya ning kene ae kok. Wonten dalewon Pak Suwono kalian Ibu Suwini. Bu Murni. Jenenge apa ganti to jenenge? Ganti piye? Sing kagung ki Pak Suwono. Pak Suwono. Sing estri menika Bu Murni. Bu Murni. Tegese tanpa campuran. Tan lho. Ya apa lho kok Murni to? Oh iya ya, Murni berarti jek anu asli. Asli. Nggih. Asli. Kali Ibu asli. Nah, Bu Murni. Nggih, Bu Murni kali Pak Suwono matur sembah nuwun. Nggih, bali lumantar Sekarayu Group. Sekarayu Group. Kali sumber awake dhewe katimbalan mriki melu ndonga melu ngrejak-ngrejakne. Heeh. Jawabipun Mbak sinten menika? Menika Mbak Rika Nur Sulistiani. Mbak Rika Nur Sulistiani pikantuk Mas Wahyu Aji. Wahyu tegese sawahe wis payu ya. Kowe iki kok enek-enek Wahyu. Wahyu iki tegese nek cara biyen entuk wahyu kuwi entuk kamulyan sanggone sing gawe urip. Lah iya to. Kowe ngerti sing gawe urip sapa? Sing gawe urip ya ora mesti kok. Wah, jawabanmu kuwi piye ta? Kulon kuwi masjid lho, berarti cedak lingkungan kiai. Wis ngerti lah kene iki po anu ning pegawe pondok kok. Wahyu iki tegese entuk kemuliaan anugerah saka sing gawe urip. Wis ngerti. Tak iki pertanyaane sing gawe urip sapa? Ora mesti to. Ora mesti lho. Ya kadang aku nyedak Mbak Aulian iki ya urip kok kadang iki wis pokoke melu ndonga muga-muga langgeng ngoten nggih Mas nggih. Nggih. Wah, masih ketok gua kah. Dengar saya kalau Lindu Haji. Zaman sinetron pian ya. Zaman sinetron. Terus dengar saya metu saya, wah kamandanu. Itu kayak sarkali. Sarkali ya. Aku jejek melaku gua. Jejek ya, sarkali dia. Terus terus berapa kali ini kok. Lio ngono nong, kau nek kurang anu ya tak gejuk si kelmu. Yo jono do. Ben podo sarkali. Jadi peran sing api api. Ugi didungake nih kok keluarga saking sedah kidul. Nggih. Alah suasana ini sumuk gak mbak gak? Sumuk dasari barudan tur bardahar. Hawane pancen panas. Oh, alah aduh aduh. Suwira tanggapan gitu. Hawane pancen panas. Tamune kipas kipas. Akat mantene lungguh tegas. Alah wiki serak budak podo ae kok. Lho enas to. Ngene lho tak warai. Piye wong MC mbok warai lho. Lho MC wong goblok lho. Piye jajal? Dah kelo. Hawane pancen cangkemmu padak no padha kae larase lho. Hawane. Dep sing cetho wing. Lho bener no kok jajal sapira. Hawane. Aduh, delok abamu wis kleru kok. Ya dang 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 ikan ya. Tuwek melok rong. Ha, iso ora mengganggu sapira Mas? Ah, lek iki sapa iki? Heh. Lah kuwi sing jeneng bidodari sok ben. Anu golek liyane ae mosok bedadaren gudi ngono kuwi. Bacote. Hawane pancen panas, tamune kipas-kipas, ngantene ketok bergas. Kowe iki meneng sik to kita. Sak pira Mas? Kayak gak iso titenono kuwi. Ha lho ngono lho. Ya ndang, ndang. Cangkem kuwi wis padha mbek orjen. Ya ndang, jesal. Ha lho. Ya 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 ya. Ya ndang. Ndang. Mulane wong iki belajar nek palibur koyo pandemi kesempatan gue belajar. Yo yo. Ha lho, apik pra? Ha apik. Apik. Ngene iki kulino ambek orjem kowe. Orjen. Aku muni piye? Orjem. Eh, lambemu tak. Orjen. Lah yo orjen. Ha lho, pas. Yo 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 terus to. Ha. Ha. Ha terus piye, Mang? Hawane pancen panas. Tamune kipas-kipas ngantene ketok bergas. Lho kowe terus ngono to. Piye ta? Yo as Purwakanti.
aku ketimbang tok karo. Hawane ya. Hawane, hawane ketok panas, tamune kipas kipas, ngantene ketok berkas. Engko esuk terus kramas. Tak tapuk lambemu lho. Kowe esuk labar ringeten ngono kok ya. Oh iya. Ha iya, terus siji ne. Aku sing ngene. Mendunge ketok peteng, tamune lungguh kayeng, mantene ketok anteng, telung wulan terus meteng. Biasanya dungane wong sepuh iki ya to. Harapane seorang bapak ibu mesti ngono. Ndang duwe putra. Nah, ibarate lawang ngono mesti enek kancing. Anak apane? Kancing. Kancing pi anak. Lawang enek kancile lho. Oh, lah kuwi MC. Lawang kuwi mestine ya enek grendele terus enek batekane kok lawang enek kancil. Kancil rayah. Yang lawang enek apa? Kancing. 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 Ya ora apa-apa. Oke, apik. Namine sinten? Irwan. Jeneng Irwan. Eh Irwan, saking pundi Mas? Bonorejo. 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 Bonorejo iki terkenal nek lanang ki ganteng ya kita ganteng tenan. Kulitane ya resik-resik ya apik. Nek lanang kandhani kok. Mas lanang ki nek ganteng ya kita ganteng. Kandhani kok. Coba terus solo ya. Ora-ora, ki dasarane kulitane ya putih. Putih. Irwan. Mas Irwan, tas sekolah Mas Irwan? Tasik. Kelas pinten? Kelas 2. Lagi kelas loro Mas Irwan. Berarti sangune 4000. Piye Bonorejo to? Bonorejo kuwi. Pluto wonten. Namine sinten? Sadikin. Oh, Sadikin. Jenenge Dikin kowe. Dikin. Saking pundi? Sambong. Oh, Sambong, Sambong Purwosari. Lah. Sambong di Kendilan? Sambong Pojok Watu? Aduh, Sambong Ngrau? Sambong Watang? Kowe iki piye? Tambarejo? Alah, kowe iki. Ndhe to, ndhe? Sambong. Sambong di? Sing ro sapa? Wong kene urung takok kowe iki. Muni iki, Sambong Dikin. Sambong Pundi? Purwosari. Purwosari. Tanggone Kathir iki lho. Iya. Ana kaya iki anu bolone Poli ketok. Poli, Sambong iki ngene iki. Iya. Ketoke bos pindang ya, Mas. Kok mbok tengeri bos pindang lho. Iya anu lho Bonorejo iki Mas Irwan iki ya. Irwan. Dasarae cahe dhuwur. Dhuwur. Kulitane ya kuning. Kuning. Padha kali iki. Dikin. Mas Dikin. Iya. Ya dhuwur. Dhuwur. Kulitane ya putih. Halah ora apa-apa wong lanang iki ngono. Wong lanang nek putih-putih iki ya elek. Sing apik nyolot ireng kuwi nyolot apik. Kok iso ngono? Duh, wong wedok-wedok iki kandhanan to. Ya. Wong lanang kuwi nek nyolot ireng kuwi ibarate padha karo ngambung Hajar Aswad. Hajar Aswad kuwi putih po ireng? Ireng. Nah iya, mulane golek bojo sing ireng. Oh. Ben koyo kandhani kok ya. Gak apa-apa Mas ya. Kelas pinten? Tunggal SSD piye to? SMK. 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 Iki kelas loro. Oke, iki kelas loro. Iki SMK Mas. SMK, iki SMK. Padha karo aku ya iki. Padha piye kowe ora sekolah kok. Maksudnya pembalap lho. Pembalap iki anu sepeda motor reng-reng weh. Apa kene wedi tiba? Lah kok pembalap iki apa? Pemuda berbadan gelap kalah ngarani reng kok. Padha karo aku, padha. Mas, kira-kira sampean njaluk pasangan budi siji, loro, telu. Jebokin. Mas Dikin, sing putih Mas Dikin. Sing mbok arek sampean kok sing kira-kira cocok, Cocokin. Cocok tur gelem ya toh. Nah, nek cocok ora gelem ya percuma. Oh, percuma. Nek cocok gelem kuwi luwih penak. Ya. Tapi kok cocok sampean nyocoki ya? Ya. Becake ora gelem. Pateni. Ya. Apa to aja para-para elek to? Lah wedhus kok. Sing putih. Oh, manut iki. Sampean milih sing di anu, Mas Irwan, sing putih. Siji, loro, telu, papat. Ayo, Wan. Aja nganteni Wan kowe. Aja nganteni. Didik karo Bayu Aji. Oh, lah dipelintir bareng wae Mas. Wahyu Aji kok Bayu. Ora roh kene kretek ngene. Eh, sing ndi? Ayo Wan. Ngamuk. Wis tak jupukno sing lungguh gurine. Ya, ya, ya. Sampean maju, sampean maju. Kak loro pisan to? Eh? Kak loro pisan. Lah gak dienggo wong loro ngene. Ora no, kok memah-memah. Ya apa kuwi? Bidho dari mong. Ora kuwi kok. Iya ta. Padange halus ya. Wong ki ganteng opo putih kaya opo urung karuan dipilih seorang wanita. Ya nyatane iki lho. Ngene ya kene mara lho. Sampean iki lho kok kebangetan ya. Kok dadi liwati to, Pan? Lho, kudu percaya diri wong lanang. Nah, jatuh kaya ngopo bentuke? Irwane diliwati lho ya. Diliwati ora ketok. Milih Dikin ya to. Lho, lah kene ketenger kok. Ketenger piye? Kok kadian ngono wo Dikin kae. Lah iki ora ngerah ketok iki. Yakin ya, anu ngejak arene, Dik. Ngejak. Kan rodok mundur, rodok mundur. Oke, okay, oke. Okay. Niki saking Sambong.
Ledok berarti kono ya toh. Mbak Bella sakit nyanyi Mbak Bella? Beten, kok tak jebono sampean pasangan bik kene berarti karek kene. Oke, okay. Yeah. Ayo Wan, maju. Eh sampean maju ya, ayo. Iki lho. Ayo iki. Wis tak jebono engko dereng. Bila karo Dikin, terus Irwan karo Suwarno. Suwarno ki lanang to. Irwan. Iki Irwan iki lho. Ki sapa? Sapa, Mbak? Jeneng. Jenenge. Heh? Eni, omahmu ndi, Mbak? Oh, Benerjo. Benerjo lokal kene. Berarti karo kene ya ora apa-apa ya. Benerjo. Yeah. Ora dulure ta? Mboten. Oh, dulure. Dulur. Lah kowe dulure kaya ngemos e. Ngemos piye ta? Wong iki dadi tugas dadi. Oh, nggawa kembar mayang iki jenenge bantu. Oh, ya engko bantu nek iki tiba ya. Oke. Tak jebono penyanyi nih, Pak. Penyanyi. Sing mau, Mbak. Omong Mbak. Sing mau Aulia. Mbak Aulia. Diganti. Ganti Mbak Yuna. Yuna. Oke. Nah, ayo. Anu nyuwun lagu napa? Mbak Supinga. Sopo Henny? Ayo Henny Supinga. Henny Marsanti. Lah. Henny Marsanti. Wah, berarti apik celukane piye, Pak? Santi. Lah canggekku ki enek lho. Piye? Jenenge Joko Purnomo. Lah celukane? Sukri. Ada adem nek to. Mbah tanggoku iki. Nek Herni Marsanti tulane Santi kan bener. Iya. Joko Purnomo kok Sukri lho. Lah yo mbah tanggoku iki bento ketok nyeluk kuwi kok. Joko Purnomo celuk Sukri. Ya iya.